Halo, selamat berjumpa lagi dengan saya. Kali ini saya akan mengajak belajar bahasa Jawa Nguku. Belajar bahasa Jawa Nguku digunakan untuk berbicara dengan teman sebaya. Mangan sego rawon. Arep pesen apa, Ton? Aku arep pesen sego rawon. Sego rawon iku enak to? Wah, yo enak tenan, opo meneh nganggo peyek urang. Rawon kuwi masakan opo, Ton? Rawon iku masakan saka daging. Bumbune kaya sop ngono, tapi ana kluwake. Dadi rasane enak tenan. Yo wis, aku melok pesen rawon juga. Iya, ben ngrasakno rawon. Engko bar mangan, ketagihan mangan rawon terus. Ngombene apa, Ton, kira-kira? Aku ngombe teh manis anget ae. Apa ora ngombe es teh manis wae? Bar mangan rawon panas terus ngombe es teh manis untune lara engko. Apa iya? Yo, ibarate wesi panas langsung dicelup ning banyu adem. Nah, ngecos kan? Oh, ngono ya. Lek ngono aku pesen susu manis anget ae. Iku luwih apik. Sering mangan nok kene, Ton? Ora juga. Kadang-kadang wae. Ya wis, ndang pesen sego rawon. Yo, tak pesen dhisik. Dinteni nok kene ya. Mbak, mau pesen nasi rawon loro ya. Iya. Ngombene apa? Teh manis anget karo susu manis anget. Yo, ditunggu ya. Mbak, tambah meneh peyek urang loro ya. Yo, ditunggu. Wah, rawone rasane enak tenan. Kapan-kapan mrene maneh ya, Ton? Yo, kapan-kapan mrene maneh. Matur nuwun ya, Ton. Yo, padha-padha. Matur nuwun sampun mirsani video kula. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Terima kasih telah menonton video saya. Semoga bermanfaat.